Urip saiki iki wis nyelot angel. Lek penggawean angel. Lah nek urip angel ngono kuwi pertanyaane terus piye? Saiki kudu kendel. Lah kendel apa lho maksude? Utang bank. Ya ampun tak kira iki ana solusi. Iki jan motivasi terbaru iki. Motivasi teleki motivasi kok utang. Lah utang piro? Utang bank 50. Sing 40 juta ditukokne wedhus, dingge kulaan. Sing 5 juta ki apa? Sing 5 juta dingge gawe kandang, sing 5 juta ditukokne bodrek. Gawe apa lho kok tuku bodrek garang iki? Bodrek iki ya penting lho, dingge jagane lek pas mepet pasokan ngono kae. Ning ndas kan mesti rada mumet. Oh iya. Iso mumet ya Kang ya. Mesti rada mumet ning ndas. Lah, bodrek kuwi tombone ngono lho. Ya wis nak ngono aku tak budal. Engko jaminane sertifikatmu ya masuk ora? Masuk no awak dhewe kok. Ayo masuk. Dong ora.